Saksi bisu li ngerti ki badan lagi rindu. Duhai sang pujaan kalbu, nang apa sampai tega ninggal badan kaulah nyumponi panggilan kang apa? kuasa. Tunggu aku no. Rasane sedih bisa turun dek. Iya. Sampai kapan bakal kelale Ya pasti. karo janji bengi sayang kari arane kari gambare nanging sambung rindu ing sejeroning kalbu. Oh rasane pilu the best yang punya Aditya Music Audio Andre Gondrong Indonesia. Citra Remaja Progresif. Ya, budok ya mas, budok ya mas, bukan. Saya sing ana saksi bisu di ngerti badan lagi rindu. Duhai sang pujaan kalbu, dan apa sampai tega ninggal badan kaulah nyumponi panggilan kang kuasa. Oh, sampai kapan bakal kelale karo janji bengi sayang mungkari arane sayang mungkari gambare tangisan wong rindu ing sejeroning kalbu. Rasane pilu Citra Remaja. Asik. bersama DJ Angga Endren. Saxophone seksi Ada Mas Yastro. Suling, suling, nggak suling. Suling Sakti Ada siapa ya? Saya nggak pernah main. Gondreng
operator Ibal